Nah, apa kamu dimaksud legenda? Mulo simakan video ini kanti rampung ya. Legenda yaiku cerita rakyat kang nyeritakake bab menungso kang duweni kaluwihan utawa kesaktian. Nah, biasane cerita iki gegayutan karo dumadine sawijining pangkat. Legenda salah sawijining cerita rakyat kang duweni titikan utawa ciri kang mliki. Nah, opo wae titikan legenda kuwi? Titikane legenda antarane yaiku 1. Miturut empune, cerita iki dianggap minangka cerita sing bener kedadean. 2. Sipate sekuler, kedadean ing jaman biyen lan dumunung ing donya kaya awake dhewe kenal dina iki. Paraga legenda iku menungso. 3. Anonim, yaiku ora dimangerteni sapa sing ngarang cerita rakyat. Ora ono sing ngerti sapa sing ngarang utawa nyebarake cerita rakyat sing kaping pisanan. 4. Getok tular yaiku disebarake kanthi cara lesan. Cerita rakyat sumebar lumantar omongan masyarakat iku dhewe lan turun temurun nganti sprene. Titikan kaping 5 yaiku kolektif. Kolektif tegese cerita rakyat diduweni sakabehing masyarakat. Cerita rakyat iku dudu duweke sawijining pawongan wae, nanging duweke masyarakat iku dhewe. Titikan kaping 6 yaiku imajinasi. Imajinasi tegese isine muhayal alias ora nyata. Cerita rakyat iku cerita kang ora tinemu nalar. Jalaran nyeritake bab-bab sing mokal kedadean ing padinan. Titikan kaping 7 yaiku cerita rakyat iku ngemu piwulang ala lan becik. Cerita rakyat iku digunakake wong jaman dhisik ngegulang anake supaya ngadohi tumindak ala lan tansah nindakake pakaryan sing becik. Titikan kaping 8 yaiku statis. Statis tegese tetep. Ora ono owah-owahan kang wigati saka cerita bakune utawa cerita rakyat saka jaman biyen nganti jaman saiki. Legenda duweni jinis kang maneka werna. Antarane ya iku legenda keagamaan. Legenda keagamaan ya iku legenda sing ono gegayutane karo agama tartamtu. Legenda iki nyeritakake babagan wong-wong utawa kelompok kang duweni kadigdayan luweh ngluwihi wates saka wong biasa. Kayata cerita panyebar agama Islam ing tlatah Jawa kang diarani Wali Songo. Saliyane iku biasane legenda keagamaan, tulodo legenda keagamaan liyane kayata cerita ngenani Syekh Abdul Muhi, Syekh Siti Jenar, Sunan Geseng, Pangeran Panggung, lan liyo-liyane. Jenis kaping pindho yaiku legenda alam ghaib. Legenda alam ghaib iku cerita sing dianggep bener lan tau dialami dening wong. Legenda iki ana gegayutane karo makhluk ghaib, setan,
siluman, kadadean alam hoib, lan liyoliane. Tulodo legenda alam hoib yaiku cerita bab genderuwo, sundel bolong, Nyi Blorong, Nyi Roro Kidul, lan sak panunggalane. Lajeng yaiku legenda pawongan. Legenda pawongan yaiku legenda babakan wong-wong tartamtu kang dianggep dening empu menawa cerita pawongan kasebut bener-bener kedadean. Ing Indonesia, akeh legenda pawongan kayata Si Pitung lan Nyai Dasimo saka Jakarta, Lutung Kasarung saka Jawa Barat, Roro Mendut lan Joko Tingkir saka Jawa Tengah, Suro Menggolo saka Jawa Timur, lan Joyo Parno Layon Sari saka Bali. Lajeng legenda panggonan. Legenda panggonan yaiku legenda kang nyeritakake babagan dumadine sawijine panggonan, jeneng panggonan, lan wujud utawa adicara tartamtu. Tulodo legenda panggonan kayata legenda Danau Toba ing Sumatera, Candi Prambanan utawa Roro Jonggrang ing Jawa Tengah, Desa Trunyan ing Bali, lan liyo-liyane. Sawise nyinaoni babagan cerita legenda, sopo sing iso maringi tuladane cerita legenda? Leres adik-adik, salah sawijining tulodone cerita legenda yaiku cerita Rawa Peni. Pancen sobat SDK pinter-pinter ya. Sampun jelas doyo ya adik-adik, menawi sampun aja lali share video iki marang kanca-kancamu ya. Buka aja lali like.